terputus. Hati-hati, wae iki akeh dosa sing sumbere teko kene iki, terutama ngapunten nggih lambe-lambe hubungan. Ditae lambe hubungan kene iki sok sing lecek. Lah wong itu sarungan pripate dhewe ya. Kok ae mesti gitu. Tekane acara manten, gak ada manten. Mantene sing ngatur. Pakai kantane lanang bagus ganteng. Loh, sama semua. Terakhir. Bapak Ibu, persiapan mungkin nginggili mesin mawon nggih. Mungkin mandhape mlampah kalih batas napa monggo terus mungkin nek pun ngandhap jenengan siram yen mboten napa-napa kesane seger mungkin teh kudus. Dadi nginggil mungkin siram mungkin teh kudus sak terase pun seger awake. Kita jangan berhenti. Kan? Iya. Ini terakhir nih Mulyo. Yang terakhir. Setelah tas pakai setelah biasanya ngos enak ya ini kapan parkir ngadap menggil nih habis tengah ngadap ya Tengah bawah. tengah kita sing tengah ini khusus apa sing nggil Ini kan apa? Digawe dagang warung. Gitu. oh, warung udah nyampe Dol tuh. Dol ya. Di Hati ini bias. Ketoke lho. Jan. Loh.
nggak mau